Cok. Wah. Wah, hampir tepat. Hampir apa? Jauh no. Nah. Aduh. Ngapunten, Bu. Kowe nek ndek masalah karo aku, ngomong terus terang wae, ora main jebret ngene iki. Sorry, Bu. Niki wau pelurune meleset tok. Lah terus salah iki apa mbok jebret iki? Niku digajar titis-titisan, Bu. Sakit apa mboten, Bu? Ya lara to Is, glo gosong. Masuk gur ngoten mak gosong to, Bu? Iki lho Is, kulitku ki sensi ya. Sorry, Bu. Pundi kula tambanane, Bu? Wah, hampir meneh to. Wah, paneman plurune, Cok. Tuh pangan wae. Lah bane pindang. Jangan dikira. Paneman cari Jawa aku no, kok dikuang-kuang tok. Ganti peluru wae, Be. Ganti apa? Kacang ijo. No, iki purune kacang ijo le. Nulup kok pelurune kacang ijo nggih nulup napa, Pak? Cecak, Bu. Oh, dadi kowe latihan jebret cecak nganggo botol iki, Is. Nggih, Bu. Dadi botol niki kula bayangke seakan-akan cecak, Bu. Oh, apik wi. Sistem latihanmu apik, Is. Dadi seakan-akan kowe bayangke nek iki cecak to, Is. Nggih, Bu. Terus kula jebret, tapi sayangnya luput, Bu. Ora kena cecak, ning malah kena buaya. Maksudmu tak begen sisane kok. Wah, pelurune iki ijo. Segenah dicari Jawa. Tapi iki bahaya apa ora iki? Bahaya yang mintengi manungsa to. Sing dipinteng wae botol lho. Oh, iya ya. Wajian. Mantap lah, Dot. Wih, ngapa tak, Is? Ndang liwat to, Mbak. Jadi ngapa to? Oh, nek kejebret aja nyalahke aku lho. Yes. Elok tenan. Ya elok no. Ada tok boyo siji lho, Mbak. Omonganmu Ora percaya to? Boyone iki wis tuwek. Kayak wedok sisan. aku jajal anu Is. Oke. Timbang kabut ning omah dhewe ya. Apaan wae, Mbak? Iki digantung wae sasarane, ben penak. Purune dilebokke sik. Oke. Ntar terus siap to, fokus ning sasaran. Nebule sing los. Nganggo pernapasan perut. Waduh, luput Pak. Ora apa-apa no jenenge wong nyoba iku kudu bola-bali. Ayo njajal neh. Sing fokus lho, Le. Sing los wae. Yo. Sing pianter wae. Si rolu, yo. Aduh. Apa to iki? Tawon apa to kok ngentep kok ngene gosong kok ngene. Ketoke tawon ijo niku Pi. Tawon ijo. Tawon ijo kuwi iki sing kaya laler ijo kuwi lho. Ning ana entube. Wedia. Sensasinya mantep lah. Mantep, Cok. Orang leyang kalau cari Jawa mau. Kudune sasarane ku ya diganti, Dot. Nek mau mintang botol semono ya. Anek Mas Momo sing ning njero weteng iso. Omongane mbok sing pokro ngono, Cok. Barate lho, Dot.
Maksudnya saking gampangnya dadi tas cilik iso ngono to. Iya no. Gawe sing luwih penantang wae no. Oke. Aduh, iki entupe keri pora ya iki ya. Lah. Opo engko angger bola tuleti balsem entupe lang dhewe dul. Niku bayang mboten, Pak. Lah ora ya, ora apa-apa. Panjenengan ajeng ten pundi, Bi? Arep resik-resik kebon. Kok mboten beto alat? Lah ya aku rene iki arep milih arep Pak RT tak resik-resik kebon. Ya wis tak jek isih arite. Kowe kok melu resik-resik nang kebon ya? Nggih mengke tak susul, Bi. Lah kowe iki nang kene ngopo? Lungokke dongeng. Dongeng. Nggih, Bi. Seru kok. Pak RT dongenge gak lakone apa? Anu kok. Apa niku? Lakone Joko Tarub. Joko Tarub. Sing pinter nulung niku. Iya no. Indra. Kowe iki latihano gen pinter kaya Joko Tarub. Gen oleh manuk akeh. Ora mung manuk, Bi. Luwak tak tulupe gosong kok. Ah, gosok apa mbok keroki? Oh nyusul lho. Dosa kowe. Papimu mbok tulup dhewe no malano. Anggap wae to, Mbak. Sasaran iki makhluk sing paling mbok benci, Mbak. Wah, luput is. Gendindi. Kudune kowe iso is wong mau latihan wekat mau. Nganti luput yo bangeten. Percuma nek mau latihan mau. Lah, ngomong ae. Cek tak konsentrasi sik lho. Bendang. Aduh. Kok gak mentawan tadi? Apa ta, Mek? Dintop tawan iki lho. Mau nona Pak RT dintop sing tengen saya ganti sing kiwa genti to. Ingat akeh tawon kok, Lek. Oh, nek kene mung yo sliweran. Iki tawon apa ya? Anu, Lek. Tawon abang, Lek. Tawon abang. Iya. Sing entop nona Pak RT ndak mau tawon ijo iki. Berarti ki mau wis dintop. Ndak mau dintop kene, saya ganti kene iki. Tonton iki gosong iki lho. Nganti ki lagi usum tawon kok, Lek. Tapi sing nggone Pak RT ndak mau tawone sing entuk aku ki tawon ijo. Jarine sih ora pati bahaya. Lah nek sing tawon abang iki sing kaya ngopo to? Oh, anu, Lek. Tawon abang kuwi sing kaya laler. Ning enek entupe, Lek. Oh, berarti jenisnya ini meh kaya tawon ijo ya? Oh, Lek, yo mung beda werna tok. Tawon macam-macam warnane iki. Mergo apa arep pemilu ya? Oh, nyebel yang banter. Wah, bisa nih. Ya, jajal lah no, cuma pisan tok. Aku wis banter. Ya. Iki kula betane nggih, Pak. Lah kowe iki sarep nang ndi? Ajeng nyusul papi kula. Ora apa-apa ning anu lho. Papimu coba turun nang. Paling, Pak. Ya. Kowe iki tak belani, Godhongmu disiko Pak RT kowe tak belani yo. Mula kowe iki ndang gedhe terus buahmu sing apik. Aja kaya sak omonge wong kae wis gedang wong pakel, aja tiru-tiru cangkeme wong kae. Ora seneng aku. Nah. Waduh. Putih. Delok-deloken. Wah, tak delok tenanan. Ini apa nak nih? Lo, jalan. Bapak delok tenanan.
Ora nek sapa-sapa iki. Apa kuwi nek Maya? Kok Jojo tawone nguber aku. Padahal aku ora ndek masalah karo dhek. Nah, nek ngene iki kena tempat sasaran itu. Watune wae istimewa lho. Delon. Wah, mane manjo kuwi dikake Pak Kliwon wae kuwi. Atuh kok ngene Pak Kliwon nggo apa? Kok gawe akeh kuwi apik kuwi. Atuh kok ngene nggo gawe akeh lho. Wah. Laras wedot. Angel kok. Larana kono. Loh, kok watune wis entek, Jo? Ngene kuwi tak sak leren. Wah, kowe golek kono wae. Mas golek dudut. Harus lah mau cari cowok nah, wah. Mosok tawon to. Serang gagas. Dintupo paling ya omong cekit ngono ora masalah. Aduh, Gojek iki sapa to jane iki? Ora ana menungso siji-siji yo iki. Ini ora metu ketai. Oh. Iki pelakunya. Batu apik ini iki mesti meteor iki. Ora mungkin iki dibalangke wong batu indah kaya ngene. Lho. Ki apa wangsit ya? Oke, kita openi. Kowe tetep tak openi. Meteorku. Apa, Dra? Dolanan iki, Pak. Ajar dadi Joko Tarub. Oh, nulup cecak to. Nggih ning cecake lincah, Pak. Lurumu apa kuwi? Kacang ijo niki. Oh. Aja nggih sembranan karo kancane lho, Le. Ambak mung kacang ijo. Nek kena kulit ki iso gosong kuwi. Nggih, Pak. Rasane kaya diintup tawon. Tawon ijo. Enggak, Pak. Oh iya. Sawedok-wedok itu ngopo to iki? Pak Kliwon. Niki lho, Pak, nembe ajar titis-titisan, Pak. ajar jebret cecak, Pak. Oh. Hati-hati lho ya. Ambak mung karet. Nek kena wong ya lara kuwi. Nggih, Pak. Kados dintup tawon ning tawon abang, Pak. Cukup apa wis? Oh, nggih. Wah, kenal, Jo. Yes. Yang kita malah kenal, Dot. Jajal. Yes. Kena, Dot. Itu dolanan apa to iki? Ajar titis-titisan, Pak. Ajar fokus, Pak. Pelurune apa kuwi? Talok. Ceri Jawa. Oh, plinteng kok. Pelurune talok to. Ceri Jawa, Pak. Kudune plinteng kuwi pelurune iki krikil utawa neker. Oh, nggih pun nganggo watu sini, Pak. Tapi entek. Luput terus kok. Sik wau to, Pak. Anton watu putih sing apik banget, Pak. Nek kula ajeng maringi jenengan, tapi juga peluru kalih pajok. Maneman jan. Dolanan plinteng kuwi oleh. Ning nak lehmu dolanan kuwi ning alas. Lah nak urip ning kampung kaya awake dhewe ngene iki. Luwung ora sah dolanan plinteng. Mergane bahaya. Nek nganti nyasar kena wong, kuwi lara. Lah nek kena gendeng, gendenge iso pecah.
Nek nyasare kuwi kena kaca. Terus pecah. Kowe kon ngejoli piye? Oh, iya ya. Ya, iki disimpen wae. Dienggo sok rek dolanan pas ning alas. Oke, Pak. Bejo iso ora kaya aku ngene iki. Resik-resik kebon ketiban batu meteor. Iki ora nasibku sing apik iki. Napa niku, Mas? Oh, anu Pak, niki batu meteor. Watu kali toh. Watu kali niku teng ngisor to, Pak. Nek sing dhuwur niku mesti arane meteor. Saka dhuwur. Nggih, niki niku nibane sirah kula, Pak. Nek watu saking dhuwur, niku mesti meteor niki, Pak. Nibane sirah. Nggih. Lah sirah sampean lara apa ora? Boten niku mung kaya diketak. Nggih, mboten lara banget. Ning nek umpama niku batu meteor tenan. Nibane sirah. Kira-kira sirah sampean ambiar, Mas. Batu meteor niku nibani gunung mawon jugruk. Nibani segara niku iso nimbulke tsunami lho, Mas. Lah niku lah sing gedhe, Pak. Lah niki mung sak meter kok. Oh, berarti niku kerikil meteor, Mas. Ya nek niki manganggep krikil nggih, monggo. Tapi niki kula yakin bahwa niki niku meteor. Karena napa? Di hari ini niku kula mengalami hal-hal yang aneh, Pak. Aneh pripun? Niki ndak wau le. Kula liwat ngene ngarepe Pak RT. Dintup tawon ijo kok. Tawon ijo. Nggih, lho niki le, buktine niki le. Le. Lah mboten pitados, mang takon Pandra. Wonge enten teng mriku. Oh, nggih, kula percaya. Lah, yang kedua, kula pas arep teng kebon, liwat ngene iso. Niku nu dintup tawon melih to. Tawon abang. Oh, ora aneh niku. Oh, Nek mboten pitados melih, mang takon Iis, tesih niku, tesih lemu wong. oh ngono ta. Nah, aneh melih niki. Pas kula teng kebon resik-resik. Ketiban iki kok tuk ngeten niku. Weh, kula nggih. Wow, ngeten niku no. Berarti sampean dintup tawon niki wau sane apa becik, Mas? Lho, nggih no, asal batu meteor. Sampean bejo, Mas. Ya, dintup tawon oleh watu ya bejo. Urip sing wis blasa yo padha diruwat.